pusing ya jan lur. Maka pegawaian ya. Utang ya numpuk pirang-pirang ya. Maka aduh pusing gila ngebatir. Sing go gendung-gendung rasa apa ya. Piye ge. Dolan nganang ngene bingung. Duh. Panganane ya kayak gie. Sing dipikirna apa tuh? Umet ge nyong. Piye ge? Dalan-dalane piye ge? Didokna piye tuh. Jan, meng di maning ki ya? Menganang ngene bingung. Oleh kalau maning ki ya? Langkah sing awe gawean apa piye? Nang liwat acan iki lho. Mbok ya nang liwat iki. Batir ngobrol. Awak turu lah. Daripada pusing. Mangka gawean ya turun di kene lah, taman-taman lah. Karo ngenteni inspirasi. Yo, terang apa Kang? Astagfirullahaladzim. Dekat jeneng astagfirullahaladzim. Dekat jeneng agak nyong jan. Jeneng kayak agak bingung. Ya bingung kayak maning kan. Maka pegawaian iki. Ya emang kayak iki posisine. Tapi orang kakek utang kok lebih bingung. Lah nek utang ya jelas lah. Keton ge Kang bukan keton lah. Utang. Udah bingung kayak langkah pegawaian. Iya, pandemik ya. Yang lagi zamannya ya dia. Kita ini kalau saya kayak pada kok. Wow. Iya. Oh, mereka kayak PS juga. Iya kayak menurut kayak PS. Ya salam kenal ya. Salam kenal ya. Sampai Wayang Mania Channel. Wayang Mania Channel. Ya. Satrio Semar Channel. Mantap. Ya ayo pada dolan mari ngene Kang Sandu Mas, kan bareng kene. Apa ya? Iya, bareng kene. Joglo. Aku mbak ngerti gue. Mau aku lagi pusing ki ya. Oh. Aduh. Aja digawe pusing cepet tua. Tua nih. Gemaning lah. Iya, ngerti pusing-pusing kok cepet tua. Biar mengana ke sini. Iya, mengana yuk. Sekalian maghrib nang kana. Maghrib ya. Oh. Sialan kok disit. Ditunggu tasnya nyong ke. Walah, tinggal. King sine ke sing bahaya niki. Ana pambu-pambu, jimat-jimat, mau kanan rekeninge. Ku indang-indang. Hah? Ya saja. Iya. Dia nyong lalen dia. Wis eling-eling lah. Njauh menak portine nang kene kok jagongan kok. Bang pisang. Apa dit? Ya orang HP maning ke. HP. Iya, aku telepon nang HP. Oh, kisi motore. Ayo tuh guru motor abang iki. Tapi ki mai ki. Ki mai ya? Iya. Ora salah. Ora, kayaknya aja salah ya mau paling mai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak Papua. Tuh, boleh Kang sehat? Ya pastinya kira. Alhamdulillah. Jadi mengenai bisa kok sasar gue. Udah salah kepingin. Itu kebonan dan lainnya salah gang hiji. Oh salah gang. Dia nggak batin ke. Kenal apa nih kaki? Kok ngambil pada ya? Siapa sih? Ya kenal lah mau. Wah, Satrio Smart Channel. Iya, kamu alhamdulillah. Lawas itu dulu lanang, sudah ketemu. Monggo klepet. Nggih. Monggo. Ki kepriye kabare pada? Alhamdulillah.
Ya syukurlah, sing penting pada sehat ya. Iya sing digolek nak kaya kuwe. Nah mau kepriwe sih bisa nyasar lah ketemu karo Satrio nang endi? Kayak ketemu kene nang taman lagi gletak kok. Duh, Ada gletak lagi menggletak jagongan. kenapa? Ukuran bakarin, Bok. Mantan pusing. Pusing nang apa? Lah ya biasa kan lah. Konjenenge urip lagi langkap pegawaian. Oh, anak pegawaian. Ya gawe-gawe konten gue lho. Lah iya ki gawe konten na orang munggah-munggah kepriwe gue. Mulanya Walah, mungkin apa settingannya kurang. mungkin Ini dikasih kayak apa channelnya? Yang channelnya ya anu konten panjang ya pada baru munggah juga. Oh, munggah. Itu. Jajal sih ndeleng kayak apa? Dan orang munggah-munggah apa anu tanggane ora dhuwur Bok. Anggota enggak didhuwurna ya. Kabeh kok ndak kiye? Weh, apik kabeh kok apane sing ora. Subscribe orang munggah, penontonnya langka jan. Kayak gue kualitas videonya dunggulna. Caranya priwe? Maksudnya usahana konten iki misalnya budaya. Iya. Utawa budaya terus aja campur-campur. Aja campur maksudnya campur dangdut apa iku? Aja misalnya kan iki ndelok iki kan wayang ye. Iya. Mau wayang. Iya. Utawa bisa wayang iku wis selingane apa. Yang gawe bek iki kan? Ebek pada baik. Apa-apa ya budaya ya. Ebek. Nah, ini kan apa channel sih, Bok? channelnya Ebek, Bok. ebek kesenian dan kebudayaan lah. Oh, kesenian itu pada baik kayak gue. Engko ngon kiene lagi. Kiye men rame. Tek nelpon Narso ya. Monarso. Putra Braling Channel. Yang posisi ngomong iki kacamatanya kayak nganyar ki kok. Se. Iya. Kenapa Kas Miki? Iya kayak gagal nggak kacamata. Kayak bulu kok ngerti kan Anyar, iki kacamata kiye kacamata tuku nang aring Grand Optik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Optik Grand, solusi mata indah dan sehat yang beralamat di Mall Grand Cakung, Kota Kosan di dua ini. Ye, Grand Optik. di gue. Nang kana iki pelayanane main. Regane dia gur pira 300 terus diene perwarna. Oh ya murah. Iya, periksa mata itu gratis nang kana. Oh, gratis. Iya, dadi ki dinggo jan anu main temenan. Bening banget pada pating pendelok. Ini nyata telepon Putra Braling di sini Iya ya. kapan melu ngopi nang kene iki? Iya. Oh, nang kene nomere. Iya. Korat bro. Ora pati ado mah engko sedalen tekan kene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi ngapa? Oh. Ngene iki ana batire nang kene. Oh, siap-siap. Kapan? Siki? Iya siki. Ya, siap-siap. Segera meluncur. Ya, dinteni. Yo, Assalamualaikum. Nah, kengko dalam maring ngene. Nah, ngomong-ngomong ngergep kacamata aja salah maring Grand Cakung. Jenengane Optik Grand. Weh. Bisa gratis sih. Iya, anu main. Main mungkin hari gawe pantes ki kayak Iya lagi game lagi. kayak Pak Guru. Murah, iyene kacane main, frame iki ya nu main, regane luwih main, regane luwih main. Anak bakso pala kae arep Ora lah nyok gak ngerepoti lah. oh ngrepot Anu ya apa iki bakso. Mangkreken. Lagi main kabeh kok. Weh, Iya main tapi kabeh wis. Oh, kiye nang kene kiye. Kiye nang kene dirubah. Kiye. Oh. Kiyene dirubah kiye. Nah, kiye. Kiye nang kene diklik, iki disetting. Kiye tanda pensil iki disetting. Setting-settingnya gue sih kak. Nah, iki disogi deskripsinya apa ki? deskripsi
di sini tentang video kiye, nyeritakna video kiye iki video apa. Jadi anggar wong nonton mesti ndeleng kono, oh iki tentang kiye. Terus men muncul maring pencarian, iki ditulisi kene taket. Tak lawan Jawa ya tak bae ya, gampang ya. Iki ditulisi nek kene minimal 15 nang mlebu maring pencarian YouTube kayak gitu. Ya, mudah-mudahan bisa naik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki putra Branding channel. Alhamdulillah sehat. Oh, alah. Jal iki siapa? Siapa ya? Ini kan sama Kang. Satrio Semar. Oh, iya Wawan Satrio Semar. Sing jenenge Satrio Semar channel. Ini putra Branding. Siapa? Ini siapa dia? Aku Wayang Mania channel. Kayak togomu ya? Ya sering lah. Iya, lu kaosnya blupuk Anggota Pak. kayak PS juga ya? Iya, tapi namanya remen melu gabung. Nah, iya syukur lah. Oh, iya Jadi- bareng, baca bareng iku men kompak. Bener gue. Monggo Oh iya, digas matur suwun. lemprak-lemprak lah. Anane kayak piye ngene. Kan ngendi bae diteleponi ora kena. Wis ubet ngurusi bocah. Bocah nang apa? Astagfirullah. Ana biyunge. Iya. Kuwi dijak ngobrol kok gapean bae. Priwe sih? Wih, kuwi di rumah kena. Ngrungokno Ada kaya kuwe kepriwe YouTube? Iya. Deleng. Hah? Aku ki ora patut, we. kita jos gue. Apik kok. Mantep beh ya. Pantesan disingon ngobrol san disingon ngobrol san disingon ngobrol Serius terus banget gue. ternyata kiye. Ini oke berarti. Tepuk terus ya, mantep sukses bareng. Perang apa Kang? Astagfirullahaladzim. Perang apa Kang? Astagfirullahaladzim. Ini kok jeneng agak kayak harus bingung. Ya bingung. Action. Yuk. Wih, engkau kok ngedip. Matanya apa? Pantesan disingon ngobrol Serius terus banget gue. ternyata kiye. Ini oke berarti.